Nusantara milik kita. Karena kalau kita nggak merasa memiliki Nusantara, ya dipek wong liya. Wong saiki ana wong kewendel-kendel arep ngepekan. Nggih, Merah Putih kek dheke. Lho iki piye karepe? Kuburan tek dheke. Lho nek iki ngono nek sampean NKRI, harga mati Pancasila Jaya Nusantara milik kita, ya dipek wong akhirnya. Lho itu pentingnya di situ saiki. Loh, sing berjuang Surabaya sing mati wong Indonesia dadane jare tempo lho. Gak boleh. Makanya sikap terhadap Pancasila Jaya, NKRI harga mati dan Nusantara milik kita adalah sikap merasa memiliki dan kita membanggakan Indonesia. Gak boleh. Jangan lupa di subscribe Gus YouTube. Terima kasih.